Wahyu barokatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. رب اغفر لي ولوالدي امين. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان محمد رسول الله. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولاصحاب الحقوق الواجبين علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين والى ربنا وربنا الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديه ولا خلفه لا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسي السماوات والارض ولا يعلم ما هو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقع ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يكلف الله بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات
محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله ما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Yunadia Fatihah kagem Ibu Asyirah Notorejo ingkang sampun kapundhut ditimbali dening Allah mugi dosanipun dipun ampuni dening Allah ari maghfirat tentang pi ganjaranipun lan diparingi jembang kubur dilebetaken dhateng swarga dening Allah wargane diparingi kesabaran ganjaran lan kandhasan kang saya على كل أهمية على هذه النية وكل أهمية مصالحات لها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف أورا مردي مردي نك بوتن فهم أورا بباني أورا نبو بمبباني sopo Allahu Allah nafsan ing awa-awaan illa usaha kejobo sak kemampuane sak mampune nggih sak kekuasaane sak mampune si nafsan molanipun wonten kaidah fikih niku wonten kaidah namine al masyaqqatu tajlibut taisir kangelan dalam hal nopo mawon niku ndadekno digampangno. Conto wong mboten kuat salat ngadeg salat fardu lho nggih salat fardu ngadeg ya lungo. Iku jenenge praktek la yukallifullahu nafsan illa wus'a. Kok cek ndak kuat lungo ya turu, turuna wae mereng sembayange. Okay. Ndak kuat turu mereng ya turu mlumah. Nek terus mari ngono ndak kuat apa-apa kurang mlumah-lumah tok cek sadar ya sak mampune kali meripat kedep mboten napa-napa. Sing penting eling Allah Subhanahu wa taala eling salat. Niku jenenge la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pun laha maka sabat. Laha iku kadue nafsan ma utawi barang kasabat nek lahan iku berarti perkara sing apik. Laha iku kadwe sinafsan berarti perkara apik penggawean apik ma utawi barang. Kasabat kang wis ngelakoni sapa sinafsan. Wa alaiha lan iku ing atase berarti penggawean elene alan iki. Wa alaiha lan iku ing atase melarat ing atase nafsan. Ma utawi barang ikta sahabat kang merdi-merdi ngelakoni sapa si akad. Kulo pengen beda no kasabat kali ikta sahabat. Lafate podo, kulo yakin pasti ada beda makna.
tapi makna asline padha nggih menika amila cara wong Arab nggih maknane amila niku nglakoni tapi bentene kasaba kale iktasaba terus para ulama bentene nek iktasaba niku napa nggih agak ndak nyaman utawa kudu rada napa nggih kudu rada ada pengaruh Pak. Sebab ngeten wong ku nek nglakoni api kasabat berarti nggih nglakoni api niku nek njen mampu piambake biasa Pak. Tapi nglakoni elek butuh napa nggih mikir to Pak. Rata napa mikir. Jenengan ngelakoni api, jenengan mampu mikir napa mboten? Wong mampu yo mboten mikir. Tapi jenengan mampu ngelakoni elek, padha-padha mampu niki nggih. Aku mampu nunyu wong iku, kira-kira mikir dhisik mboten kula? Mikir, kira-kira mari tak tunyu ya apa? Lha ngoten. Ah, niki bentene kasabat kalih iktasabat. Kasabat kalih napa? Iktasabat. Laha maka sabat wa alaiha makta sabat wa alaiha makta sabat datus wonten pendamelan ingkang manfaat kagem kita sedaya napa niku pendamelan ingkang napa sae tapi kosok wangsulipun mesti wonten pendamelan sing bahaya akan melarat inggih punika dateng kita to bahaya akan dateng kita inggih punika pendamelan ingkang boten sae niku mesti metu Pak. Wis Allah wis matur ngoten atofe kalih wong iku nenda api yo elek mulane ana kula cerita ana budak wiritane kurma alhamdulillah astagfirullah budak iki duwe kiai alim takoni kuwi lho kok iso wiritanmu iku astagfirullah alhamdulillah langge ciri-ciri budak iki budake padha pinter nih. Wong niku nek mboten bener kan yo salah uang niku nek mboten bener yo salah lha kula nek sebener ya alhamdulillah nek salah astagfirullah. Nggih, ngoten nggih. Wa Allah matur laha maka sabat wa alaiha. Wis mumpung ndak mesti ngoten niku, Pak. Ono ta wong bener terus ndak tau salah. Mboten enten sinten mau. Kanjeng Nabi sing jenenge Maksum niku istighfare ping 70 nurut hadis, Pak. Padahal kanjeng Nabi wis ditepok wis di sepuro sepudusane mata qaddama lakum min dambika wa mata akhar di sepuro dosa sing dhisik karecik njaluk sepuro jeneng Nabi. Nggih. Pun mulanipun akhiripun donga dhateng Allah Rabbana la tu'akhidna. Lho ya. Rabbana tu pangeran kita la tu'akhidna. Mpun ngantos nyiksa panjenengan na ing kita. Inna sina lamun lali sapa kita au akhtana utawa luput sapa kita. Mulane teng hadis rufi al-qalam anin nasi dicabut tidak di napa nggih diangkat apa pendak dicatet pen boten nyatet amale saking tiang-tiang ingkang napa lala. Lali niku kaya apa jenenge wong lali, Pak? Nggih, lali. Ana wong poso mangan sak piring. Lali, Pak. Mboten lali mangane lho. Lali nek dhewe poso. Yo rezekine piambake kon terusno kali Kanjeng Nabi. Sah posone wong lali. Tapi aja ngelali lho yo. Memang asli lali, wong sing lali ya nopo sih Pak? Nggih. Mulane jeneng Kanjeng Nabi rufi al-qalam anin nasi wal mukrahi wa ila akhirih.
Nggih. Diangkat pen mboten dicatet amale tiyang ingkang napa wau lali. Tapi mboten napa ngelali. Contone niku wau poso Ramadan mangan telung piring. Tapi memang lali, Pak. Wong jeneng wong lali telung piring ya tetep lali, Pak. Mboten lali mangane, tapi lali nek de'e niku poso. Niku nggih mboten napa-napa. Ana wong poso malih dadak. Niki padahal niki kafaroe gedhi lho, Pak. Nek ngladi lakoni. Napa niku? Merdekakno budak poso rong wulan terus menerus. Nek ndak mampu kongkon ngekeki wong suwidak wong miskin. Napa niku ngumpuli bojo teng Ramadan. Tapi nek lali ya ora apa-apa wong lali. Lali nek dhewe poso rong dudu lali ali bojone. Lali nek dhewe poso Ramadan. Lha wong lali ora batal wong lali. Sing batal niku nek sengaja. Sengaja jimak batal kowe. Sengaja ngetokaken mani napa batal. Wong ngimpi metu mani batal mboten posone. Mboten wong mboten sengaja piyambak. Pun wong jenenge wong lali. Jadi posone kados mangan niku wong mboten batal. Pun Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Rabbana du pangeran kita wala tahmil empun bebani panjenengan alaina ing atase kita. Empun ngemoti jenengan mau ngemoti napa bebani napa ngemoti ya Jawa nggih ngemoti bebani nggih ngemoti to bebani sapa jenengan alaina ing atase kita isron ing perkara kang abot kama hamal tahu kaya oleh ngemoti panjenengan ngemotaken panjenengan hu ing isron alal ladina ing atase wong akeh ming qablina kang sadurung kita. Wal hasil syariat Islam niku gampang. Mulane sampai janji Nabi dawuh yassiru wala tu'assiru. Yassiru wala tu'assiru. Gayo gampang ojo gawe angel. Wong wis gelem salat fardu alhamdulillah. Nek gelem tambah sunat ya alhamdulillah malih. Nggih. Ana wong biyen zaman Kanjeng Nabi niku tanglet dateng Kanjeng Nabi. Napa sing wajib Kanjeng Nabi? Akhire Kanjeng Nabi nyebut rukun napa? Rukun Islam sembahyang. Napa malih? Poso, zakat, haji. Niku tok njenengan nggih. Nggih pun kula tak ngelampahi ndak tak tambahi niku tok is tak lampahi ndak sunat-sunatan kula. Ciri Kanjeng Nabi dakhalal jannah in shadaqah. Wong ku mlebu swarga nek temenan. Mulane sing kuat fardu is fardu. Ditambahi sunat alhamdulillah. La yukallifu nggih. Pun yassiru wala tu'asir. Ono imam senengane ngomong segoso napa senengane nggih surat panjang alhamdulillah. Ono imam senengane kul wallahu ahad ya ora apa-apa nggih. Kabeh niku zaman Kanjeng Nabi ono imam selalu maca kul wallahu ahad. Makmume protes niki lho Kanjeng Nabi ben imam ngimami mesti maca kul wallahu ahad. Mesti maca kul wallahu ahad. Ditakoni kalih Kanjeng Nabi, lho enak kan Kanjeng Nabi. Lah opo kowe kok maca kul wallahu ahad? Aku seneng Kanjeng Nabi kul wallahu ahad itu kan nyebutaken Allah tok, ndak ngomong dunya, ndak ngomong nopo. Wis namung nyifate Allah, kula demen Allah. Oh, mlebu swarga kowe krana kowe demen Allah. Lho. Penak-penakan mawon apale kul wallahu ahad ya kul wallahu ahad.
Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina. Krono napa syariat Islam itu gampang Pak, mudah dibanding kali syariat-syariat zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa tobat kon mateni Pak. Tobate kaum Nabi Musa iku mateni awake dhewe. Coba bayangaken. Nek ana najis teng zamane Nabi Musa niku mboten dicuci kata sak menika tapi digunting. Coba ya, nggih berat. Nggih mboten berat. Pun bismillahirrahmanirrahim. Kama hamaltu 'alal ladina min qablina. Rabbana tuh pangeran kita wala tuhammilna mbun bebani panjenengan na ing kita ma ing barang la taqata lana bih kang ora ana kemampuan iku maujud lana kaduwe kita bi kan mapis donga niki donga tokcer nggih nggih donga tokcer ya Allah mbun jenengan bebani kaula kali perkawis ingkang kita mboten mampu diuji nggih diuji tapi sing mampu wa'fu mugi ngapura panjenengan anna sangka kita wa'fir lan mugi yo ngapura panjenengan lana marang kita warhamna lan mugi melasi panjenengan na ing kita napa disebut ma'fu di ma'fu niku maknane asline nggih napa menghapus niku nglebur ngilangi kesalahan menghapus kesalahan jenenge bedane afwu kalih napa maufiro nek maufiro mengampuni tapi nek maafu niku dhewe nglebur nyuwun dilebur nyuwun dintek dina apa ditelasaken nggih wa'fu lan mugi ngapura ngenapa niku maafaken panjenengan anna songkot kita wa'fir lan mugi ngapura panjenengan lana marang kita warhamna lan mugi melasi sapa panjenengan na ing kita anta utawi panjenengan anta utawi panjenengan iku maulana maknane kata maulana bendoro kita ana maknane teng mriki kang nguasai perkara kita jenengan pun di bendoro napa bendoro niku al khalis sayyid bahasa arab sayyid Pak sayyid itu adalah penguasa pembesar kita baginda utawi panjenengan iku ingkang agung moho agung tiyang ingkang zat kang kaagung kita inggih menika sayyid bendoro nomor kali wa mau napa niku inggih punika penguasa perkara kita maknane tawalla teko tawalla berarti napa nguasani anta maulana fangsurna mugi nulungi panjenengan alal qaumi ing atase kaum al kafirina kang kafir kabeh ayat kalih surat Baqarah amanar rasulu menika napa niku menawi dipun waos saderenge tilem insyaallah mboten dipun ganggu kalih napa setan utawa jin waos mawon amanar rasulu bima umzila ilahi mir rabbi wal mu'min Kanjeng Nabi niku terus wonten riwayat nek maca ayat sing terakhir niki guyu Kanjeng Nabi. Apa niku seneng sapa napa ayat niki ayat sing ngringanno dhateng umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi nek maos ayat terakhir Baqarah niku guyu Kanjeng Nabi. Apa guyu mesem Kanjeng Nabi. Pun alhasil hadisi jelas dua ayat akhir Baqarah menika menawi diwaos menika menika sae khususe saderenge napa sare. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran niki nerengang niki surat Ali Imran mari Al-Baqarah sing nerangaken hukum-hukum terus mantun niku tembriki wonten surat Ali Imran. Dinamani surat Ali Imran keranten mangke nerangaken keluargane Imran. Apa? Keluargane napa? Imran.
keluarga ni Imron niku sinten niku mangke dados sembae sinten Sayyid napa Nabi napa Isa. Saya napa mbae napa Nabi napa Isa. Imron niku. Pun. Napa mantun nerangaken hukum terus mantun niku menerangaken hukum pribadi-pribadi wajib salat. Wajib haji ini kan wajib ain pak, fardu ain apa sih? Fardu tutup fardu meripat, wo ainun meripat betul. Fardu ain itu bermakna nafsun, fardu sing digawe wong siji-siji. Setiap individu fardu untuk setiap individu, jenenge fardu ain. Datang surat Al-Baqarah sampun diterangaken. Napa kewajibane seseorang mulai sholat, mulai zakat, mulai haji, wonten kabeh poso. Tetep pundi? Tetep bahkan tentang bagaimana kemudian talak dan sebagainya. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala dawi surat sing terangaken keluarga. Krono keluarga itu adalah sesuatu yang terbentuk dari individu-individu, person-person, wong dewi-dewi, itu membentuk satu keluarga. Kumpulane wong siji-siji jenenge keluarga. Nek individune apik, insya Allah keluargane apik. Nek wis keluargane apik, insya Allah masyarakate napa apik. Ngoten niku, Pak. Nek wong-wongane elek, ah biasane keluargane akeh sing elek. Lho nek wis keluargane akeh sing elek, otomatis masyarakat yo akeh napa mboten sah, mboten sah. Pun niki keluarga, mulane keluarga niku penting. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bimuradihi bidzalika. Allah ngertos nopo ingkang dipun kajengaken dening Allah nopo niku lafal tentang alafat alif lam mim. Boten enten sing ngertos kecuali Allah. Mulane terus para ulama alif lam mim niku termasuk ayat mutasyabihat, ayat sing dereng jelas sing boten ngertos kecuali Allah Subhanahu wa taala. Boten alif lam tok pokok huruf-huruf tengah jenge surat sot yasin. Perkara ana ulama nafsiri yasin ya insanu. Misalkan ya iya sine insan. Niku nggih namung kinten-kinten. Boten enten keterangan niku. Tapi yang jelas kata-katae ulama matur alif lam mim yasin sot kaf ya ain sot niku ayat sing boten enten ngertos kecuali Allah Subhanahu wa taala. Allahu utawi Allah la ilaha iku ora ana pangeran iku mujud illa huwa kecoba Allah sifate Allah Al-Hayyu kang gesang, Al-Qayyumu kang jumeneng dewi. Allah Subhanahu wa taala sifatipun Allah menika inggih punika Allah menika mboten enten pangeran sak lintune Allah. Pun kula ndak tau ndelok Allah nggih ndak kena didelok panjenengan, tapi Allah kena didelok lewat ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala. Nak pingin bayangkan Allah, tapi betulan bayang nomawon, yak nopo Allah kekuasaan ini, jangan bayangkan yak nopo Allah Subhanahu Wa Taala nyiptaaken bumi, langit, lansai, pun niku mawon pun, Rabbus samawati wal ard, pangeran ini niku, pangeran langit, lan pangeran apa bumi, Allahu la ilaha illahu. Mulane dosa sing paling gedhe iki firqa dosa nyekutaken madakno sesuatu kali Allah Subhanahu wa taala sehingga sesuatu tersebut disembah. Ampun ngantos naudzubillahi min. Al Hayyul Qayyum
Allah duwe sifat hayyun otomatis. Hayyun iku gesang. Nggih. Lha maknane gesang Allah Subhanahu wa taala mboten badhe sedo. Mboten badhe napa sedo. Mulane kula ulang-ulangi ketika Kanjeng Nabi Muhammad sedo, Abu Bakar sallallahu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu Sayyidina Abu Bakar Siddiq matur dhateng kaum ngilingno kalih dawuh Allah Subhanahu wa taala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Ketika Sayyidu Abu Bakar wong padha ndak padha-padha napa Pak mboten percaya Kanjeng Nabi Sayyidu. Bahkan Sayyidina Umar ketika dipun kabari Kanjeng Nabi Seto meh ditapuk oleh Sayyidina Umar wong ini. Serang mboten percaya wong nembe Kanjeng Nabi ku Haji Wada. Kanjeng Nabi Haji Wada niku besar terus kundur baru Kanjeng Nabi teng bulan mulut berarti pinten wulan besar Suro Safar mulut telung wulan mawon. Di Haji Wada tidak ada mboten gerah Kanjeng Nabi tapi pidatone pun medeni wong. Pun ada isyarat-isyarat Kanjeng Nabi badhe pisah. Pun mboten niku. Sampun. Al Hayyu kula nyeritakaken Al Hayyu niki. Abu Bakar terus matur wa ma Muhammadun illa rasul pidato setelah Kanjeng Nabi seto. Jeng Nabi Muhammad iku kurmek, jadi wong Jawa kurmek utusan duduk malaikat ya duduk pangeran. Duduk malaikat ya duduk kurmek utusane Allah. Qad khalat min qabli rusul. Wis dhisik cerita tentang rusul-rusule Allah kabeh rusule Allah sak durunge Jeng Nabi Muhammad dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Loh, akhir diterusakan kali Abu Bakar dalam sebuah riwayat mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Allaha fa inna Muhammadan qad mat wa mangkana ya'budullah fa inna Allaha hayyun la yamut. Sapa sing nyembah Muhammad saiki Muhammad wis setu tapi sapa sing nyembah Allah fa innahu hayyun la al hayyun iki monggo sak temene Allah iku urip la yamutu ora seto sapa Allah dia mulai kula nerangaken sifat napa al hayy. Nomor kali sifatnya Allah teh sing teng mriki ayat sifatnya nggih wonten 99 teng Asmaul Husna tapi sing disebut teng mriki al qayyum inggih punika jumeneng piyambak. Allah mboten betah dateng kita, Allah mboten betah dateng ibadah kita. Kerantan Allah sampun mulya dengan kemuliaan Allah. Lho kok ngongkon ibadah nggih keranten limaslahati ibadihi krono kemaslahatane kaulane Allah untuk Allah menguji siapa ingkang taat dhateng Allah lan sinten ingkang maksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wong niku perlu ujian, ana guru misalkan kabeh diunggahno kira-kira guru pinter napa mboten. Tidak tahu muji, tidak tahu nopo, tidak tahu nyeneni seperti ugalno. Alasannya welas saatan. Kira-kira genah nopo boten ngeten iki. Boten genah. Mesti ada ujian. Nggih? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndadekno urip lan mati supados tujuane nggih punika nguji dhateng kita sapa sinten tiyang sing luwih apik amanipun. Mulane Allah berdiri sendiri nek kita mboten saged berdiri sendiri. Loro yo kadang-kadang ana sing nang dokter nggih mangan njaluk dimasak ta wong liya nggih. Pun ila akhiri jenenge ndak iso berdiri sendiri. Nazzala 'alaikal kitab. Wis nurunaken sapa Allah alaika ing atase sira Muhammad. Kula wangsuli malih teng pundi-pundi nek nono nazala kalih za kalih zaine dipun tasdid. Niku maknane isyarat dhateng oleh nurunaken Allah dangking langit sing paling ngisor dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi maknane dengan beberapa penurunan
inggih punika mulai Kanjeng Nabi diutus umur 40 ngantos Kanjeng Nabi Haji Wada umur 23 inggih punika selama 23 tahun dikurangi masa fatrah terus para ulama 3 tahun berarti nek boten enten masa fatrah masa mandeke wahyu. Masa mandeke wahyu niku mantun ikra wonten sekarang ini mandek-mandek 3 tahun. Mandek 3 tahun boten enten wahyu nek dikurangi niku berarti turune wahyu saking langit dateng Kanjeng Nabi selama 20 tahun. Nazala 'alaikal kitaba bil haqqi lek nurunno saking Lauhul Mahfuz dateng samae dunya niku ping sepisan tapi biasa takdire lafate kalih boten nazala kate anzala inna anzalnahu fi lailatul qadr bil haqqi kelawan bener musaddiqan halib benderaken lima marang barang kitab baina yadai kang ing dalem ngarepe si alkitab yaiku Quran wa anzala lan nurunaken sapa Allah At-Taurat ing Taurat wal Injil lan Injil. Dadi kitab Al-Qur'an menika boten nentang dhateng Taurat lan Injil kecuali perkawis ingkang dipun rubah kali tiang-tiang Yahudi kali Nasrani. Contone sing dirubah Isa boten utusane Allah malah dadi anake Allah. Lan iki yo jelas ditentang. Pun nazala 'alaikal kitab wa anzalat Taurat. Jadi Quran menguatkan kitab-kitab sadaringi Quran. Wa anzalalan wis nurunaken sapa Allah at-Taurata ing Taurat wal Injil lan Injil. Taurat katem. Napa Taurat kok disebut? Napa kok Injil disebut? Litune kok mboten disebut teng mriki? Inggih punika karanten sing kathah saat zaman Kanjeng Nabi menika pengikut Taurat lan pengikut Injil, tiang Nasrani lan tiang napa ya? Mingko belu ing dalam sak durungi Al-Quran hudan hale tadi pitutuh linnasi karang menungso atau hudan korono nuduhaken linnasi marang menungso wa angzalala nurunaken sopo Allah wa angzalala nurunaken sopo Allah nurunaken Al-Furqona ing kitab kang Furqon. Furqon iku napa? Furqon iku kitab kang misah kang bedaaken antara perkawis leres lan perkawis ingkang napa babatan. Niku jeneng mola diarani Furqan. Innal ladzina Quran ya diarani Furqan. Taurat ya diarani Furqan, Injil ya diarani Furqan sebab Taurat, Injil lan Quran meniku bedaaken perkara leres lan perkara napa babatan. Ketiga-tiganya juga sebagai petunjuk bagi manusia. Jadi betul petunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladina sak temene wong akeh. Kafaru kang kafir sapa si alladina. Bi ayatillah kelawan pira-pira ayate Allah lahum iku kadue alladina kafaru azabun utawi siksa syadidun kang napa banget. Wallahu tawi Allah iku azizun dat kang menang dundi komen kang andueni napa bales utawa nyiksa. Loh niki jenenge tahfif, iki jenenge nek nang triyadus solihin khauf. Wong niku kudu wedi kalih siksane Allah Subhanahu wa taala. Sebab siksane Allah Subhanahu wa taala menika sangat pedih, sangat nek dibong kalih geni dunya iku ndak ana apa-apane tinimbang geni napa akhirat. Geni dunya itu paling 100 derajat, 200 derajat paling. Tapi geni akhirat jenengan tingali bumi niki enggak ada panas terus kula mbiyen waktu tasik sekolah diomongi bahwa panas inti bumi niki derajat terus itu terus si apa lho 6000 derajat ping piro banyu umap ping pinten ping suwida banyu umap niku terus 100 derajat banyu umap niku 100 derajat coba jenengan nyoba banyu umap jenengan siramaken ten jenengan mboten namung melonya
Lho, panasé bumi teng ngisor niku sampai 6000 derajat. Buktine pundi, Gus? Buktine kawah. Kawah niku watu kok kena kawah, leleh napa mboten? Leleh. Watu kok kena kawah, leleh. Apa meneng menung menungso kena ababe tok wis kaku pun Pak. Ababe napa? Ababe kawah. Pun innallah saat temene Allah. Ini kita sik khauf Pak. Bab khauf surat riyadus solihin. Ana rojak sing kita wis kita rojak ben arep-arep Allah Maha Ngapura ngakei rahmati Allah jembar. Tapi ya kudu ana khauf sebab napa? Innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Innallaha satamani Allah iku la yakhfa iku ora samar. Alaihi ing atase Allah apa syai'un suwiji-wiji kang cilik. Fil ardi in dalam bumi wala fis sama lan ora in dalam langit coba bayangkan lintang teng dhuwur langit sing akeh miliatan boten samar Allah wong sing gawe Allah. Jenengan kula warai iki. Ana pabrik teng Surabaya gawe namine mi. Ah kok mi napa Pak? Mari, mari no, nek roti mari iki sing cilik-cilik namine. Roti napa mriki? Alah sing cilik-cilik biasa dibungkusi niku Pak. Isine 10. Nah roti mari, nah, roti naon? Kula nggo roti mari nek. Roti napa mari ge? Perusahaan sing ndamel roti mari cilik-cilik niku, Pak. Niku semerap lho, Pak. Pinten hasil produksine sinten sing rusak diarahno nang endi nang Jawa Tengah apa Jawa Timur? Weruh napa mboten? Weruh. Weruh. Perwe yang kau terbatas buatin katus perwe Allah. Artosipun ngeten maksud kalau kau terangkan. Nek singgawi perkoro niku roto-roto weruh. Jenengan teng anak jenengan roto weruh namun watak watu Yo weruh roto weruh lah. Iki dah kena disindir, iki dah kena disenani nemen-nemen weruh. Nopo malih Allah sing dadosaken alam. Inggih punika langit lan napa lan bumi. Allah semerap nek awake dhewe cilik pun semerap. Kita mboten ana perkara sing ketok nang mripat asare labete tapi ora ru. Contone napa? Tengu. Perlu jenengan. Weru-weru bendol tiba. Paham nggih? Contone ngoten niku. Fil ardi wala bisama. Loh, niki napa kalau kata di ayat khauf siap ngeten supados tiyang ngertos kita maksiat teng pundi kemawon walaupun boten enten tiyang nda ono sapa ae kalau kita maksiat maka Allah subhanahu wa tidak samar terhadap Allah subhanahu wa taala. Allah pasti semerap. Ini ku jenenge innallaha la yahfa alaihi syai'un fil ardi wala bisama. Wa utawi Allah ni kita sik nerangaken Allah Subhanahu wa taala. Nerangaken Allah Subhanahu wa taala. Iku alladzi zat yusawwirukum. Kang gambar sapa si alladikum ing sira kabeh fil arhami ing dalam pira-pira rahim kaifa yasha'u khaliqo ya apa yasha'u kersa sapa Allah. Leres napa boten? Hah? Leres napa mboten? Allah Subhanahu wa taala sing gambar kita sedaya teng jero rahim apa kersane Allah. Awe dhewe kira-kira kuwasa napa mboten gambar? Mboten kuwasa blas. Nek kula kanjenengan kok kongkon kuwasa mesti milih irung mancung. Nggih napa mboten? Nggih. Kulite bapak ibu ndak padha sing situ rada ireng situ putih mesti milih sing putih. Ngoten, mesti sing situ ndak padha sing situ dhuwur sing situ cendhek milih sing sedengan utawa sing dhuwur. Milih kabeh, tapi nyotone Pak, awake dhewe kudu nrimo apa anane. Ngoten nggih, kudu nrimo apa anane.
Tapi mulane tetep binjing didungakno nek meteng donga kados keluargane Imron, ibuke Dewi Maryam, ibuke mbahe Nabi Isa niku ketika meteng donga, Pak. Donga. Lho, polane kita ya duwe ajaran biasa wong Jawa niku nek napa tingkepan napa. Napa, Pak? Nek mriki mitoni barang nggih, mitoni wonten nggih. Oh, nggih nek nggon kula jarang mitoni sing wonten nang Jember niku papat niku, Pak. Pas nafuruh neloni nggih, pas nafuruh. Sampun. Lah sing penting donga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Innal ladzina kafaru innallaha satamani in huwa utawi Allah iku aladzat yusawwirukum kang gambar sapa si Allah kum ing sira kabeh fil ardi ing dalam bumi kaifa yasha'u hale kaya apa kersa sapa Allah jenengan kula paringi semerapa teng Tulungagung kula gadah rencang pendidikan Al Azhar rencang kula niku wonten sekolah namine sekolah autis berarti anak yang tidak normal. Sinten sing gadah anak autis? Hampir jarang wong melarat, Pak. Wong sugi-sugi. Secara akal wong sugi-sugi iku kan iso tuku susu ketika meteng, tuku sing sehat-sehat. Ngene apa mboten? Secara akal wong sugi-sugi mesti sehat ibuke, tapi metune durung mesti, Pak. Paham nggih? Niki. Tak delok niku lho, Pak. Banyak anak dokter autis mah. Paham nggih? Lah ngeten iki kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ujiane wong dewe-dewe. Pun innallaha la yahfa 'alai walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Halika ya apa yasha'u kersa sapa Allah. La ilaha illa huwal azizul hakim. La ilaha ora'ono pangeran illa huwa kejopo Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifati Allah al-azizul kudrat kang menang. Menang tapi al-hakimu bijaksana. Bijak, Pak. Mulanya Allah Subhanahu wa ta'ala panjenengan nek kita sedaya dipun uji dening Allah eling kebijaksanaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Bijak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ono wong ndak patek duwe-duwe awake sehat. Ono wong akeh duwike ndak patek sehat. Wis ngoten-ngoten niku tentunya. Niku tentunya. Nggih. Pun ila akhirih ini ku jenenge kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Wis dieling-eling kula panjenengan pun sepuh-sepuh, wis umur pinten ana sing umur 50, 60, bahkan 70. Ya Allah, tiba isu ya wae. Nggih napa mboten? Nggih, Pak. Nggih. Lan urip suwi niku, umur dawa niku ora krana duwe. Nggih napa mboten? Apa terus nek ndak duwe dhuwit terus umure pendek? Akeh mboten tiyang duwe e akeh umure pendek. Kuatah. Nggih, kathah. Mulanipun mboten krana donya, mulanipun niku sedaya fadlipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mangan-mangan luntas ritek sampai umur 70 tahun. Lah ngoten nggih. Kula niki anake terong mentah kula dhewe. Biyen cek cilik niku sering mangan terong mentah kali lombok. Nggih, maksud kula sering biyen tasik cilik mangan apa terong mentah. Biyen eliku terong wis ra ono digodhog barang ora dikropoti jibik jerone wis puwangan ngono ae. Cileng napa mboten? Lho nek nang sawah luwe ndak ono sego wis terong iku, Pak. Kali lombok, bismillahirrahmanirrahim. Wis alhamdulillah tiba itu tuh ngeten nggih. Pun ngeten mawon dieling-eling nek eling ngoten niku alhamdulillah mbiyen mangan terong mentah, saiki panganan wake, malah ndak gelem mangan karena kencing manis.
Bismillahirrahmanirrahim. Pun katan mawon kersane syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pun mugi-mugi wonten manfaatipun amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi baitul ma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi na'amika fi zidat ya rabbana lakal hamdu. ما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا يا الله واغفر لنا وارحمنا عند مولانا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ارحمنا بترك المعاصي بما ابقيتنا وارحمنا ان نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا رب العالمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه لا تجعل علينا متشابها نتبع الهوى اللهم احننا ولاولادنا وذريتنا ودريتنا ودلامتنا يا الله أبواب الخيرات والعلوم والحكم والأرزاق وأغرنا وإيام حلالك عن حرامك وطاعتك عن معصيتك فضلك عن من سواك ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولا قلبي كله هو الحبيب ترجع شفاعة لكل أمر أهوال مقلع طاب بلغ مقاصدا أغفر لنا ما بغي واسعا أرحم